Nah, ngetokke garapaning dhewe. Saya tresno dengan harapan untuk penonton-penonton semakin tresno dengan Sekar Gadung Indonesia. Iki mesti judule Warung Kopi. Itu saya tresno. Langsung digarap irama tipis-tipis njur dindangdutke nganggo jaipong. Nah. Iki nyapo. Kopi wengi. Kopi wengi warung kopi ampun. Ketara ora ngikuti YouTube-e. Nah, sing nyuwara Mbak Sulis Eva karo Mbak Pipit dibantu Mbak Mita karo Mbak Kiki. Heeh, ya. Langsung buka celuk, langsung irama tipis, Mas. Ya. Nggih. Gembos enggak? Ya, tintingane. Nanti kumpul-kumpul. Dar. Niku katur para sepuh ingkang teksih lenggah anggenipun nderek wungon wonten Babatan Wates Kediri. Nggih. Kaya wong kang nandang boyo geri-geri ayo merenang riri tansah kenya nganti kaya wong kang Jadi sak kabeh iki diratani Mas Klitik, Mas Kluthuk sing nom ya ben bisa ngrasake ingkang sepuh pepundhene dhewe ya ben bisa nyawang
kanthi marming penggalih. Ingkang sepuh saged dipun lenggaken. Ingkang kanca-kanca nem-neman utawi pemuda nggih dipun layani menapa ingkang dados penggalihipun.